Kene iki Bukit Raya. Bukit Raya. Yen ra iso nerjemane dudu Niken Salindri. Bu. Pak jenengan mau mboten semayan sik to, Pak. Jatono tak cateti sik lho, Pak. Ya ora, sampean iki sinden cerdas, pinter, multitalenta tur larang Jadi regane. harus spontan ya. Lah aku wong 11 karo sampean ijen, biayane iki akeh sampean lho, piye to. Astagfirullah, Pak. Lah iki ya aku rada lemes lho, Pak. Ya kurang entuk lemes entuk Wis akeh. entek ket kae, Pak. Alah, ora iso, Wis ayo. dilunasi ya. Ayo Bukit Raya. Bu. Bu itu adalah budaya. Nah, kecekel saiki. Budaya. Jadi desa niki niku akeh budayane dan menghargai budaya. Apalagi budaya seni, Pak. Leres. Desa sini tuh menghargai budaya dengan cara menanggap tontonan seperti ini. Kita semuanya sayang kepada seni. Wis Pak ngono ae lho, Pak, sing ndek-ndek ae lho, Pak. Ra. Bu. Ayo, Bu. Bu. Tak kon bantu mikir. Rasane dina iki seneng banget, Mbak. Wah, iya. Ya iki lah pertunjukan wayang kulit semalam suntuk. Ya inilah sinden. Bulet sapane, Pak? Wes kuwi ae, ora ndak kira bingung sampean. Malah aku mikir, Pak. Ya iki kene kangen karo suaramu karo Gojek ya karo nembang karo Gojek karo nembang ya no. Wes saiki tak iki nek musiknya mboten ta, Mas? Enten, Pak, niki musik goib, Pak, namine, Pak. Endi? Niki? Kuwi apa kuwi genah mixer no. Musik goib. Karaoke, Pak, -1. Ayo, nggih. Sing rada alus dhisik engko saya anget ngono kan. Wis apa kira-kira? Nggih, sampean kuliner ini. Yo bawa no, kudu bawa. Nggih, bawa riyen. Anu Dimas Niken Salindri, Pak. Oh iya, Pangkur berarti ya? Nggih, Pangkur. Pangkur, nggih. Dimas Niken Salindri. Ya. Karya Ki Cahya Kuntadi. Ayo, Cahya Kuntadi. Cahya Kuntadi sapa ta, Dok? Kirangan nggih, Pak. Cahya Kuntadi niku sinten, Pak? Pak Cahya Kuntadi iki dalang sing ditresnani karo Pak Kades Harnoto. Ngono kuwi. Pak Cahya Kuntadi iki Bapak Sambung. Heeh, sambung tuwuh. Bapak sambung ning panggung. Iya, oke. Ya. Nano. Gitu. Timen buta yang ram baka. Aku ngeprank anu, Pak, gendere, Pak. Lah kok iso? Gendere tak prank. Kuwi marep tak done terus ra sida ngono lho, Pak. Oh, to. Kuwi wis keprank ketahuan mau ya. Keluwen kok doan. Masih nangling cahyani roka eksi Nimas mesti kaning jantong Kan? dalam Kuwi terus kan. kan Pak kinten jenengan anu Tunggale bojone sing ngenter iki lho. Terus Ata? Kenyakang saking dahar Sa sawireng nambang bakso waska
Terakhir, Driya sumarah mring Gusti. Yen langgame terus dindangdutne karyane Mbah Sukron piye? Napa, Pak? Lho sambung wanci dalu. Oh nggih. Oh ya, oke. Ya. Diaturake karo putune. Ayo, Mbak Niken Salindri. Ah. Ya, Nduk, coba kaya apa langsung bae buka celuk, yuk. Sing gedhe pangapuran kang mas babojan slow, awas. Oh, ya. Ya. Sing gedhe Pak ngapur rambut kang mas babojanku sejentak hatiku sambungku mengewan citalup rupi dasarimu kalawan karepmu
biasa, Nduk. Sik aja lungguh sik. Nggih, Pak. Lah, iki malah dawuh saka panitia utawa warga masyarakat adate Ya. Pak Faisal. Ya. Iki Pak Dewan kuwi ya nembang. Oh. Ngono. Nggih. Nek men ora ijen minggah panggung jenengan lak urung salaman karo Pak Kades Harnoto to? Nggih. Ah, piyai loro diaturi munggah panggung. Nggih, Bapak. Pak Faisal. Kopi susu. Pak Faisal karo Pak Harnoto. Heeh. Nggih. Monggo Pak Faisal, Pak Harnoto mriki. Mumpung ketemu kali niken Salindri. Mau Pak Harnoto ya mbaten, wah anggere nanggap niken pol-pole mboten iso petuk mung nyawang tok Pak Dalang. Lah niki kesempatane Pak, mriki Pak. Nggih. Toprake langsung sesek tok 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 tok. Ah.